Oke, siap. Oke, bab tembung-tembung salah kaprah kalau ini sampun keaturaken lan ugi gayut kalian dasar-dasar pranata cara. Nah, wonten ing dalem menika cobi badhe mlebet dhateng materi inggih menika pamanipun dhateng pranata cara pepanggihan. Nah, halamane monggo digoleki dhewe ora halamane. J. Dados kalau ini sampun kula aturaken jejering pranata cara MC utawi pamedhar sabda. Pamedhar sabda menika ingkang ngendika ning dudu MC. Pamanipun sambutan, nek sambutan niku cara Indonesia, nek Jawane pambagyo harja menika kudu nggawa catetan. Nah, pramila catetan menika saged garis besarnya saged dipun tulis sedaya. Dados saupami wonten mriki menika wonten cecala, salam, puji syukur, pacak panunggalanipun saupami menika badhe dipun serat petah utuh di dalam menapa catatan sah-sah kemawon, boleh-boleh saja. Ning wonten wingi aja nganti wonten kalimat yang terpenggal di halaman berikutnya. Dados halaman menika satu paragraf selesai atau dua paragraf selesai. Jangan sampai ada kalimat yang terpenggal, dari yang sudah ditulis. Nah, nanging ugi panjenengan saged pamanipun dengan garis besar. Pamanipun menika kula beto catatanipun kangge MC. Wah, menika namung garis besar. Jenenge manten, wong tuane, alamate, saudara kandung dan sebagainya. Terus urutan-urutan menika sudah kita buat pamanipun mangke panggihe piye dan sebagainya. Menika garis besar. Tapi seandainya akan dibuat utuh tulisan-tulisan kalau wau paragraf gitu, boleh. Neng ojo nganti ono kalimat yang terpenggal hingga di halaman sebaliknya. Regane riskan. Bapak Ibu ingkang satu kinurmatan awit saking keparengipun ini riskan. Terus paragraf itu dihabiskan di satu hal. Lajeng gedene catatan menika aja semene, aja sak buku iki. Yang paling ora separuh. Separuh buku menika cekap. Maksimal sekian lah, maksimal. Bahkan ada sing catatane menika separuh saka niki wonten. Sing baku catatan ini adalah panjenengan iso mirsani, iso maca dengan jelas. Nah, ditulis tangan ya iso maca dengan jelas, nah diketik luwih prayoga. Nah, struktur untuk pranata cara menika kados menika ingkang wonten contoh, kados wonten cecala lumiyin, lajeng wonten salam, puji syukur, ngaturaken rantaman titi laksana adicara. Nek wektune umben. Dados nomor 3 ngaturaken rantaman titi laksana adicara. Angka setunggal menika, angka kalih menika, angka 3 menika nek wektune panjang. Ning nek wektune wis mepet boten perlu. Lajeng mlebet dhateng poin-poinnya. Lajeng sasampunipun ngaturaken rantaman titi laksana adicara menika lajeng pambuka wonten Indonesia Raya saupaminipun wonten dene menawi boten nggih menika boten menapa kudu nganggo kuwi. Kan ra mungkin to nek manten nganggo Indonesia Raya. Jadi upacara-upacara pamane protokoler terkait dengan pemerintahan biasanya tetap wonten Indonesia Raya. Terus pambagyo harjo. Ngacarani perdaran, ngacarani pasugatan, ngacarani saraseanipun, ngacarani biawara, pariwara utawi pengumuman lan panutup. Saniki cobi kula badhe maca menika mangke mbaka setunggal cobi maca ora sah kesusu.
Kalau ini nyobi maca ya. Kalau ini pun nyobi maca, neng speednya masih sangat cepat. Nggih, speednya masih sangat cepat. Dados anggenipun maca menika las-lasan kemawon. Cecolok. Nuwun sewu, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan, awit wekdal sampun ketrepi titi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Nuwun sewu, bukan nyuwun sewu. Jadi nuwun sewu menika tegese permisi. Nuwun sewu menika tegese permisi. Ning nek nyuwun sewu njaluk. Nggih, menika cecala. Dadi sadurunge acara dimulai biasanya ada ngelumpuk ngomong-ngomongan dhewe-dhewe ya. Niki ketika kita cecala ngabarke nek acara arep dimulai. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Salam. Nah, ingkang satu ugi nurmatan, Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman, Ibu Sinten. Nah, wonten ing mriki wonten kalih, ingkang satu ugi nurmatan karo ingkang kinurmatan. Gitu. Nenggon paragraf niku, nenggon salam niku. Nah, ingkang satu ugi nurmatan itu adalah padanannya kepada yang terhormat. Tadi nek sing dijenengke yang terhormat berarti mung siji. Nah, siapa yang terhormat di situ? Nggih menika sing kalenggahane utawa pangkate paling dhuwur wonten ing mriku. Upaminipun wonten ing mriki conto niki sing kalenggahane paling dhuwur menika Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal, mergane Bu Lurah nih paribasane garwane lurah. Nah, upami ingkang rawuh menika upaminipun tertinggi menika bupati. Berarti yang terhormat adalah bupati. Ngandhape utawa ngisore bupati menika yang kami hormati. Nah, yang terhormat ini cukup siji, yang kami hormati saged sekawan ngantos gangsal. Dados saupami ingkang rawuh bupati, ingkang satuhu kinurmatan Bupati Sleman, Bapak Hardo Keswoyo. Jadi sing nganggo Bapak Ibu adalah asmane, dudu jabatane. Asmane dudu jabatane. Sami wonten ngriki. Ingkang satu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman, Ibu Sinten. Ingkang kinurmatan para ketua penggerak PKK Padukuhan sakalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wonten ingkang salam rumiyin saweg yang kami hormati dan sebagainya. Wonten ingkang yang kami hormati lagek salam. Ngobrol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos saklajengipun. Ing wekdal menika ngantos saklajengipun. Pancen secara bahasa tulis menika punika. Bahasa tulis. Ning le maca menika. Bahasa tulisnya punika, bahasa tulisnya menika punika. Ning bahasa lesannya, verbalnya menika menika. Ing wekdal menika ngantos saklajengipun. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, Kantor Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman, Ngayogyakarta. Salebeting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang gagarya jagat awit inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan
kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widodo nir ing sambe kala. Ngestreni itu artinya menghadiri. Ngopo kok mboten ngerawuhi, Mas? Kenapa kok tidak ngerawuhi? Rawuh ing papan menika. Karena di situ ada aku. Ya toh? Satemah kula lan panjenengan. Nek ning kono ana aku, nek gunake rawuh ora pas. Mergane terus ngerawuhke awake dhewe. Pramila digoleki tembung sing luwih pas. Inggih menika ngestreni. Ngestreni menika menghadiri. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widodo nir ing sambe kala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan. Keparenga kula ngaturaken rantaman reroncaning adicara ingkang badhe lumampah inggih menika mekaten. Kula ngaturaken, boten kok kula maosaken. Karena dalam bahasa Indonesia saya akan membacakan urutan acara. Dalam bahasa Indonesia mesti akan membacakan urutan acara. Nek kita aku nganggo tembung maosaken kurang pas. Gitu. Karena maos menika dienggo wong liya. Nek aku maca. Nek arti di trajan keparenga kula badhe macakaken urut reroncaning adicara kurang pas. Pramila dipun gantos mawi kula ngaturaken rantaman reroncaning adicara ingkang badhe lumampah inggih menika mekaten. Angka setunggal pambuka. Angka kalih ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagio harja saking kadang panitia. Boten panitia, panitia. Angka sekawan wedaran pengarahan saking ketua tim penggerak BKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal wedaring andaran bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 biawara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Makaten menggah rantaman titilaksana adicara pepanggihan dinten menika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjing menika kapurwakan kanthi ndedonga amrih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa sarta muwahaken asil ingkang migunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Ndedonga cekap matur nuwun. Dados menawi acara menika acara yang sifatnya universal, dihadiri oleh berbagai macam agama. Anggone napa mimpin donga boten perlu dipun kotak-kotak. Daripun dipun kotak-kotak pamanipun ngaten. Semoga pepanggihan ing enjing menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan tumrap ingkang muslim kanthi waosan basmalah dene ingkang rasuk agami sanes kasumanggaaken. Ora tegesipun di kotak-kotak. Nah, supaya ini menika kabeh direngkuh pramila mboten perlu dipun kotak-kotak. Sumangga lampahing pepanggihan menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan anut kapitadosan ingkang rinasuk. Jadi semua direngkuh, tidak di kotak-kotak. Dipun wiwiti, mboten dipun awiti. Karena awit menika tegese karena. Awit menika tegese karena. Nek wiwit mulai. Sing Indonesia Raya. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandhegani dening Dirijen
sederek sinten, para tamu keparenga jumeneng lan dumateng Dirijen sederek nomo sumangga. Terus nyanyi Indonesia Raya. Sawise nyanyi, Dirijen mundur, para tamu katuran tenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Dados ada beberapa hal sing ora perlu direkayasa menapa dadi basa Jawa. Pamanipun lagu kebangsaan Indonesia Raya nggih lagu kebangsaan Indonesia Raya. Menika lagu kebangsaan, bukan tembang, bukan sekar. Jadi tetap lagu kebangsaan Indonesia Raya. Lajeng malih upaminipun jam WIB. Mangke badhe katuran mlempak titiwansi jam sekawan sonten utawi jam 16 waktu Indonesia bagian barat. Tetap WIB waktu Indonesia bagian barat. Mboten perlu digoleki jawane. Wekdal Indonesia Iring Kilen. Dadi nek disingkat dadi WIIK. Menika karena istilah tidak perlu dijawake. Nggih, kangge mupuk jiwa nasionalisme, semoga sesarengan ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandegani dening Dirijen sederek nomo. Para tamu keparenga jumeneng lan dumateng Dirijen sederek nomo sumangga. Nyanyi Indonesia Raya. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Kangge Indonesia Raya, upami menika mboten akapela, akapela iki tanpa iringan. Akapela tanpa iringan, tapi langsung nyanyi. Ning nek arep nganggo iringan, pamane nganggo laptop. Nah, Indonesia Raya menika lagune di folder dhewe. Tidak dicampur dengan lagu lain. Tidak dicampur dengan lagu lain. Jadi di folder dhewe, ora perlu di playlist. Jadi ketika nyetel ya isinya mung Indonesia Raya tok. Nah, mungkin akan mengheningkan cipta barang. Mengheningkan cipta di folder liya. Mergane napa? Beberapa kali terjadi ketika Indonesia Raya menika dicampur dengan lagu yang lain, Indonesia Raya, mengheningkan cipta, lagu nasional yang lain, banyak errornya. Banyak errornya. Entah itu faktor X atau gimana, nyatane ngoten. Jadi di folder dhewe ketika di play plug muni Dirijen ngetutke. Nek nganggo musik. Nah, nek tiba-tiba musiknya error pripun, Mas? Nek musiknya error langsung pateni dan tidak perlu berusaha untuk nyusul ke pateni plek langsung disambung dengan akapela. Karena nek musiknya rusak terus dicoba coba nututi mesti geser. Lajeng Indonesia Raya itu memang harus dinyanyikan kanthi tumemen busuk karena Indonesia Raya menika kula cermati ternyata isinya donga. Ternyata isinya donga. Dadi wonten 3 bait donge. 3 bait menika isinya donga. Donga untuk negara kita. Dadi nek Indonesia Raya nggih patrape wong dedonga ya kanthi patrap ingkang sae. Lajeng acarane pambagya harja. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palapuran saha pambagya harja saking panitia ingkang badhe dipun salirani dening sesepuhing panitia dumateng Ibu Nomo sumangga. Dadi sing dimanggake kuwi wonge, dudut tempat dan waktunya. Gitu, kadang-kadang tempat dan waktu kami silakan. Bukan sing disilahkan ki wonge. Ning nek papan lan sarana menika dipun aturaken. Papan saha sasana, pamane sasana saha pandaya swara kula aturaken dumateng Ibu Rika Eswandari sumangga. Dadi sing dimanggake ki wonge, nek peralatane diaturke. Nah, lajeng pambagya harja sasampunipun dipun manggake pambagya harja laporan panitia. Nah, MC mlebet melih
matur malih menika ngenteni nganti paraga Pambagioharja menika lenggah malih. Jadi pamane saka kursi menyat terus maju Pambagioharja dek rampung Pambagioharja lenggah sik lagi diaturke panuwun. Jadi jangan sampai ketika MC menika ngaturke panuwun ketika kondisi piyayine sing mlampah sing tindak. Kejaba nek mengko banjur sakwise sambutan pangandika terus nanti akan disambung dengan peresmian apa. Nah, niku bar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh candhet. Matur nuwun lan mugi tetepa wonten ing papan kangge kepyaan apa. Nek si pembicara tadi kudu lenggah, nah, lenggah sik lagi diaturi panuwun. Menika tata etikane kados ngaten. Nggih. Sasampunipun lenggah lajeng ngacarani wedharan. Para tamu ingkang minulya, salajengipun Titi Laksana ingkang angka sekawan nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Satunggal Depok Sleman. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Terus ngendika, maju ngendika. Tes bari lenggah maneh. Agunging panuwun kaaturaken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Satunggal Depok Sleman, Ibu Nomo, ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Satunggal Depok Sleman. Dados nek nggo pakurmatan nggon salam mau menika urut saka sik pangkate paling dhuwur menuju ke rendah. Ingkang satu huki hormatan, yang terhormat. Berarti pangkate sing ning kono sing rawuh sapa? Tertinggi. Upamane ana bupati, berarti yang terhormat adalah bupati. Ngandhape bupati ana penewu, berarti ingkang kinurmatan penewu. Ngandhape penewu ana lurah, ana dukuh. Jadi penghormatane urut saka sik pangkate dhuwur menuju pangkatnya yang rendah. Menika yang untuk penghormatan. Ning kosok baline untuk sambutan pangandika menika saka sing pangkate paling endek menuju yang tertinggi. Jadi saupama teng mriku wonten ketua panitia dan sebagainya, ya ketua panitia sih. Ketua panitia ada. Bar ketua panitia sapa? Pamane. Langsung ditangguh neng penewu pamane. Enggak apa-apa, langsung ketua panitia langsung penewu. Nah, terakhir bupati. Jadi bupati teng mriku sambutannya terakhir, pengantikannya terakhir, karena pangkat tertinggi di situ beliau. Nah biasanya pangkat tertinggi ini nanti sekaligus akan meresmikan apa, membuka acara apa. Nah itu jadi ojo nganti tamu kinurmat menikah 2 kali menyat saka kursi. 2 kali menyat itu pamane sambutan dat lenggah. Terus MC ngacarani, coba Bupati katuran Jembereng meneh meresmikan. Nah itu 2 kali menyat. Jangan sampai seperti itu. Nah, secara protokoler penghormatan menika yang tertinggi dulu baru ke rendah. Ning nek pangandika saka yang terendah juga tinggi. Niki wae contohnya adalah ketua panitia sih. Baru lagi tim penggerak PKK Kalurahan. Nah, lajeng ada ngacarani pasugatan. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis dhaharan lan ujulan. Pramila keparenga dipun resepi kanthi margikaning panggalih. Sumangga. Kok mboten dipun rahapi, Mas? Kok dipun resepi? Dipun resepi menika tegesipun dinikmati. Dipun resepi menika tegese dinikmati. Nek dirahapi, ya, rahab menika saka tembung apa? Rahab menika saka tembung rahab. Artinya 5 am tak oke. Rahab menika 5 am tak oke. Jadi sebagai seorang menapa?
sing duwe gawe utawa sing di omah, kuwi nek nyuguhi tamu terus tamune iki le dharahap, keterima tegese. Ning bagi tamu seakan-akan kaya ngeleh banget. Monggo dirahapi, seakan-akan kaya ngeleh. Sebenarnya tembunge nganggo diresepi. Dipun resepi menika dinikmati. Yang dinikmati apa? Satu, jelas rasane, nah, hidangan kan rasane. Lalu yang kedua, menika carane ngladekke. Carane ngladekke. Ngladekke hidangan menika nganggo baki. Gelasnya ya nganggo baki, ora nganggo kerat. Neng kampung kerat, sing maju. Karena apa? Kerat menika ginane ora dienggo ngladekke, ning dienggo nglorot. Jadi ngladekke tetep nganggo baki. Mergane napa nek nganggo baki? Len jukuk gelas ngeten. Ini nek kerat mesti ngene. Kerat mesti ngene. Nah, nek nganggo baki ngaten. Diulungke karo disangga napa sikune pamene ngoten. Ini cara menyajikan juga ngaturke menika di apa diresap dinikmati. Terus plating, plating menika tata letak makanan dalam piring maksudnya. Gitu. Jadi pamane kaya dahar plasma dahar piring terbang. Nek nang piring tengah ana sego, segone nek ora dibentuk bintang ya dibentuk kebab. Terus ana akar, ana sambal kremi, ana iki dinik sing apik. Namanya plating. Tata letak dalam tempat. Saat ini materinya podo, ono segane, ono acar, ono lawu, dan sebagainya dikerawu dadi siji. Dienggo sugata tamu, iki makani mentok apa sugata tamu. Nah itu plating perlu diresapi, dinikmati. Pramila nganggo tembung dipun resepi. Oke, sak sampunipun sawetawis dan ngunjuk lajeng menika. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya. Tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan. Sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nuninggih sarasean gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Nah, biasanya tentang busana Jawa terpenggal informasinya. Busana Jawa gagrag ning Ngayogyakartane ora katut. Sesuk kemis pon nganggo busana Jawa gagrag. Gagrag apa? Gagrag menika artinya gaya. Dados wonten gagrag Ngayogyakarta, gaya Yogyakarta, gagrag Surakarta, gaya Surakarta, gagrag pesisiran, cara pesisiran, gagrag Banyumasan, cara Banyumasan. Dados gagrag menika artinya cara, metode, gaya. Gagrag. Sarasean gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat dene lampahing sarasean badhe dipun pandhigani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Dadi wonge dimanggake nek wektune diaturke. Terus sarasean ngantos paripurna. Matur nuwun Sederek Erlina ingkang sampun mandhegani lampahing sarasean sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare Ibu Artiandari. Ingkang sampun kepareng paring wimbuh seserepan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ngacarani biyawa. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sederek sedaya, salajengipun nuninggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Terus biawara utawa pengumuman. Rampung pengumuman
Mekaten menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawedhar mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Lajeng panutup. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjing ngantos siang menika saged migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak. Ndedonga sumangga. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur kula punama minangka jejering pranatacara saestu nglenggana. Temtu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang prapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Kok boten wonten tembung kok bilih, Mas? Kalau masalah penutup nek ngaten. Kok bilih wonten atur kula ingkang ketoke kepenak dirungu. Kok bilih wonten atur kula ingkang lepat kula nyuwun pangapunten. Nah, jiwa Satria Ngayogyakarta menika sadar diri. Pramila tembung mbok bilih menika nek di Indonesia kan jikalau. Jika ada kesalahan saya mohon maaf. Ini nek wong Yojo enggak, Lenggono, Dodo, mesti akeh luput. Pramila nyuwun ning sanget terpaksa. Pramila teng mriki tembunge saestu Lenggono. Aku Lenggono mesti akeh luputku kula aku njaluk ngapura. Tentu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang prapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantuwa ing karahayu. Menika contoh ingkang sampun kula waca. Saderengipun nyobi maca maos wonten pitakenan. Monggo. Ya. Sedaya itu ingkang terus sedaya apa sadaya? Dados menika ming seteng tembung. Sedaya karo sadaya menika sing dikarepe padha. Tunggal daya, tunggal karep. Padha karo tembung pertiwi karo pretiwi. Menika sing bener ndi? Bener kabeh. Ming seteng tembung. Dados sadaya karo sedaya menika sami. Nggih. Nami Sedanten menika dialektikal. Dialektikal menika nggon-nggonan. Sedanten. Kaya tembung kula kawula. Menika dialektikal. Tembung sepuh karo sepah. Nah Jogja ngopone tuwa. Dikramake dadi sepuh. Ning nek daerah Wonosobo mboten gelem, tetep sing dikramake meneh dadi sepah. Tiang sepah kula menika petani. Nah, kamu kok nek nang Yojo, sepah kuwi wis ampas ora nek sari-sarine blas. Ini sepah. Nah, menika dialektikal. Sedanten sedaya. Dadi sedaya iki wis bentuk krama. Ngopone kabeh. Aku kowe kabeh. Kula panjenengan sedaya. Sedaya karo sadaya padha. Kula panjenengan lan kula. Sami. Menika donge nek secara arti kamus kita. Teng kamus WJS Purwodarminto terbitan 1939 Bau Sastra jenenge. Tercantum di situ tembung kita, tegese aku lan kowe. Nah, mung terkait dengan para kanca sing riwil bab basa, kita niku ora saka basa Indonesia diserap Jawa. Boten malah basa Jawa diserap Indonesia. Buktinya apa? Aneh Bau Sastra WJS Purwodarminto.
1939 ada kok kata itu dulu. Aku lan kowe. Terus saged kemawon ajuk dienggo nyapih kahanan supaya ora perdondi mung perkara tembung kita. Mergane ana nek ning nggon pedalangan ana tembung kita lan ulun. Nek ning nggon wayang kita iku kowe, ulun ki aku. Ning khusus untuk dewa, tokoh dewa. Nah, le membantah lho, kita ki rak tegese kowe tumrap para dewa. Lanjut ditakon lha sik ngomong dewa udu. Nah, udu ya berarti gugur hukume. Nah, supaya niku nyapih kahanan niku wau, tembung kita terus diganti tembung dadi kula lan panjenengan sedaya. Panjenengan lan kula, panjenengan sedaya lan kula bisa. Kok nganggo kula sik, kok ora panjenengan sik? Gitu, kadang kalau. Nah, isane nyebut panjenengan mergane ana kula. Kok panjenengan sik lagi kula sebagai bentuk penghormatan kepada orang lain baru ke diri saya. Jadi kabeh ana dasare. Ora iso diluputke. Sing bener kene enggak bisa. Mesti ana dasare. Apalagi fakultas hukum. Oke, ngaten nggih Mas Yusuf ya. Oke. Wonten kita kenal. Monggo. Menawi sederek kalian kadang niku dalile apa? Padha. Sama. Nggih. Dadi sederek kadang sedulur menika padha. Para sederek, para kadang sami. Ngokone sedulur. Dados basa Jawa menika rak wonten tembung-tembung sing satu kata mengandung beberapa makna. Ning ugi wonten satu makna dengan berbagai macam kata. Sing disebut jenenge dasanama. Dasanama iki artine padha, ning katakane bisa yang lain. Pamane mata. Mata menika ya iso netra, iso soca, iso paningal. Kuping, talingan, pamireng bisa. Nah, itu satu makna, ning maknane beberapa. Gunung, ana arga, ardi, harga, ancala. Nah, karek yang dipilih yang mana? Tapi kalau untuk terkait dengan Pranata Cara Pamedarsabda, jadi dipun pilih kata-kata sing komunikatif mawon. Maksudnya, wong sing dijak ngendika menika paham akan apa yang kita ucapkan. Menika wonten malih. Bahasa Indonesia. Oh iya, ora apa-apa. Jadi waktu KKN saya berdiensi di apa ya katanya. Oke. Nah, cuman mungkin kalau misalnya ada orang yang posisinya itu lebih dari Pak Teguh, Pak. Jadi waktu saya menjadi itu Pak Teguh dulu, karena ada yang begini di situ Pak. Itu bagaimana Pak? Dados sebagai MC menika sebelum mancat pakaryan menika kan apa cross check menika penting. Dados saupami kaya nek manten wis ana buku panduane. MC wis gawe dek. Tapi ketika sampai di lapangan ini cross check nah. Apakah ada perubahan dan sebagainya. Dados pancen ning ngawekani menika kudu cross check sih. Sadurunge mancat. Dene saupami wis mancat wis nyebut ya disusuli mawon. Pamane Pak Dukose kang satu kehormatan GGG lagi orang susang itu. Pak camat tuh rawuh iki. Datang kanton ingkang satu kula bekteni. Wah, ngono ae ra iso. Camat atau dari mana? Bisa disusul. Oke. Tapi memang alangkah baiknya ketika saat durunge mancat ngayai pakaryan menika cross check dulu terkait dengan nama, terkait dengan urutan acara, sapa wae sing rawuh, sing arep ngendika sapa wae itu baik cross check. Mereka akan lebih aman. Akan ya. Oh ya ngono teh kan. Iya harus cross check. Walaupun MC gue gawe, kula wis gawe ngene iki. Tapi setiap kali arep ketemu iki
Ada perubahan enggak? Nama-nama yang sudah saya tulis di sini. Waduh, wis mosok kembar mayang dadak disebut jenenge to, Mas? Ya, syukur jenenge jangkep. Karena apa? Penyebutan nama neng gone audien oke itu adalah sebuah penghormatan. Kadang kalau neng gon mantan tak mau disebut budein karo mbok sum sing gawa kembar mayang. Lah iki asmane jangkep sapa? Ibu Indriani karo Ibu Sumina. Ning gandeng bentinane iki bulein karo mbok sum. Nah, terus neng kono ngono. Nah, kamu kok penyebutan jangkep menika adalah sebuah penghormatan. Karena dalam rangkaian acara siapapun yang terlibat di situ itu memiliki peran sendiri-sendiri dan tidak bisa dianggap sepele perannya. Perannya penting apa? Oke. Gelar. Nah, gelar kalau penjenengan pirsa jangkepe luwih apik. Ning nek ora pirsa jangkepe ya singkatane kuwi diwaca apa anane. Paling sing ngerti pamane dokter Andes sapa, insinyur sapa. Wah saiki pamane tansaya gelar terkait dengan kesehatan, dokter, gurunya itu oke banget kayak. Ya diwaca itu aja. Nek orang ngerti jabarannya. Nek ngerti jabarannya prayogi. Spesialis apa? Nek orang ngerti SPOG nggak cukup. Timbang golek-golek malah quote. Tuh, nek gelar. Oke. Coba baca. Monggo, sapa? Boleh nyoba. Mbak Rika nyobi maos. Nyobi. Ini kok Oke. saking anu to sedaya napa? Oke, petah. Saking cecolo tekan panutup. Kalau cobi nggih. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelanggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Ingkang satuhu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Suhartini, ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng enjing sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis Kantor Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta salebeting adicara pepanggihan kader Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ngestreni satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widodha nir ing sambikala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan, keparenga kula ngaturaken rantaman reroncening adicara ingkang badhe lumampah. Inggih menika mekaten. Angka setunggal pambuka, angka kalih
ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagio harjo saking kadang panitia. Angka sekawan Wedaran pengarahan saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal Wedaring andaran Sono Jawa nggih. Oke. Angka gangsal Wedaring andaran bab busana Jawa Gagrak Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 Biawara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Mekaten menggah rantaman Titi Laksana adicara pepanggihan dinten menika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjing menika kapurwakan. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjing menika kapurwakan kanthi ndedonga amrih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan satunggal menapa sarta nguwuhaken asil ingkang migunani. Ndedonga menurut agami saha miturut nggih. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandegani dening Dirijen Saderek Intan. Para tamu kaparenga jumeneng lan dumateng Dirijen Sederek Intan sumangga. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palapuran nggih. Palapuran. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palapuran saha pambagio harjo saking panitia ingkang badhe dipun salirani dening sesepuhing panitia. Dumateng Ibu Siti sumangga. Dumateng Ibu Siti sumangga. Mekaten menggah palapuran lan pambagio harjo saking panitia. Mekaten menggah palapuran lan pambagio harjo saking panitia. Dumateng Ibu Siti kaaturaken gunging panuwun. Para tamu ingkang minulya, salajengipun Titi Laksana ingkang angka sekawan nun inggih kasuwun wedaring pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Dumateng Ibu sapa mau nggih? Ibu Nomo. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Agunging panuwun kaaturaken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman, Ibu Nomo ingkang sampun kapareng medhar pangandika ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawatawis dhaharan lan unjukan. Pramila kaparenga dipun resepi kanthi mardikaning penggalih. Sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan, sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nun inggih sarasehan gayut busana Jawa Gagrak Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasebat
badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta hadiningrat. Dene lampahing sarasehan. Dene lampahing sarasehan badhe dipun pandhegani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina sumangga. Wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun Sederek Erlina ingkang sampun mandhegani lampahing sarasehan sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber Gayut Busana Jawa Gagrak Ngayogyakarta kangge lare-lare. Ibu Artiandari ingkang sampun kepareng paring wimbuh seserepan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sadherek sedaya, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo panitia. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sedherek sedaya, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawedhar, mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Rancak, Mbak. Mugi-mugi Nganggo G, Mbak. rancak. Napa rancak? Nganggo G, rancak. Rancak. Nganggo Rancak G. ngoten nggih. Nggih. Boten rancak, dadi nganggo K, nganggo G. Rancak. Rancak. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rarangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjing ngantos siang menika saged migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup, sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosan piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur kula pun Rika minangka jejering pranata cara saestu nglenggana temtu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantuwa. Sugeng kondur mugi tansah winantuwa ing karaharyon. Nggih, karahayon. Sugeng kondur mugi tansah winantuwa ing karahayon. Nggih, matur nuwun Kak Rika. Sampun kepareng nyobi maos saora-orane dadi pelafalan tadi wis tau to. Rancak nggih nganggo G, boten nganggo K. Mergane nek rancak nganggo K niku tegese wadah gamelan. Rancaan niku wadah gamelan. Nek rancak nganggo G, konsonane G, rancak menika rancak. Rancak. Nggih, matur nuwun. Sinten? Nah, sinten. Apa tunjuk? Mas Alfa? Nggih. Nggih dari awal. Nuwun sewu tanpa untuk mematikan anggenipun sami lelenggahan sarta pangandikan. Kesusu ya. Alon-alon. Nuwun sewu tanpa nyuda pamatikan anggenipun sami lelenggahan sarta pangandikan. Awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci,
Sumangga adicara pepanggihan ing injing menika tumuli kawiwitan. Ingkang satu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Nomo Sepite di Sudana. Sepite di Sudana. ingkang satu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan ini sepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso sarta tukah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah lumetah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal punika ngantos salajengipun. Ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, Kantor Kalurahan Catur Tunggal, Depok, Sleman, Ngayogyakarta, salebeting adicara pepanggihan kader Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok, Sleman. Puji syukur sumangga tansah konjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan kalundangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang punika kanthi widodha nir ing sambekala. Pak izin minum ya. Oh iya, boleh. Saya Jadi ambil napas dulu. Nah, main ora kemerusung. Ambil napas dulu sebelum mulai miwiti cecol. Ambil napas dulu 3 atau 4 kali napas panjang. Ya itu nanti bakal lerem. Nah, coba ambil napas. Oke. para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan, keparenga kula ngaturaken rantaman reroncening adicara ingkang badhe lumampah. Inggih menika mengaten. Nah, iya toh, beda toh. Nggih. Mau sih kaya wong doya. Ya. Angka setunggal pambuka, angka kalih ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagya harja saking kadang panitia. Kadang. Dudu kadang, ning kan. Nah, ilate kayak untu. Kadang. Nah, dudu kadang, ning kadang. Nek kadang kuwi sok iya sok ora. Nek kadang itu artinya saudara. Angka 3 pambagya harja saking kadang panitia. Angka sekawan udaran pengarahan saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal udaring andaran bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 biara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Mekaten menggah rantaman titi laksana adicara pepanggihan dinten menika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjing menika kapurwakan kanthi ndedonga amrih lampahing pepanggihan saged rancak. Ya. Boten alangan satunggal menapa sarta nguwuhaken hasil ingkang migunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk, sumangga kula dherekaken. Tekap matur nuwun. Kangge ngupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandegani dening Dirjen Sederek Nomo, para tamu keparenga jumeneng lan dumateng Dirjen Sederek Nomo, sumangga. Para tamu katuran lenggah malih
Para tamu katuran lenggah malih ing pawan sekawit. Nuwun. Para ibu saha para para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih punika palapuran saha pangbagya harja saking panitia ingkang badhe dipun salirani dipun salirani tadi tanpa hai. Tadi ilate kayak kena untuk dipun. Nah, bisa nganggo di to. dipun Nah. salirani. Tadi ilate kayak untuk dipun. Nah, Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palapuran saha pambagya harja saking panitia ingkang badhe dipun salirani dening sesepuhing panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah palapuran lan pambagya harja saking panitia. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken bumi panuwun. Ya. Masih ayo saya kecepatan semua. Para tamu ingkang minulya, salajengipun Titi Laksana ingkang angka sekawan nun inggih kasuwun pedaring pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Agunging panuwun katuraken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman, Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika. Ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida. Ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis daharan lan unjukan. Wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis daharan lan unjukan. Pramila keparenga dipun resepi kanthi mardikaning penggalih. Sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang sedaya, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan, sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Ilatmu kayak untuk. Nah, dipun lajengaken. Sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nun inggih sarasehan gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Dene lampahing sarasehan badhe pun pandegani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun Sederek Erlina ingkang sampun mandegani lampahing sarasehan sarta ugi bumi panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare Ibu Artiandari ingkang sampun paring wibuh seserepan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang minurmatan sarta sederek sedaya, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawedar. Mugi kawedar. Mekaten menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawedar. Mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun.
Ibu-ibu sarta rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan enjing ngantos siang menika saged migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup, sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga cekap matur nuwun. Pungkasaning atur, kula pun Alfa Siap Maja minangka jejering panitia Pranatacara. Pungkasaning atur, kula pun Alfa minangka jejering pranatacara saestu nglenggana tentu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trapsila. Kula nyuwun agunging pangaksana. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantua sugeng kondur mugi tansah winantua ing karahaya. Terus iki sing perlu perhatian satu, menika kemrungsunge disuda. Carane nyuda kemrungsung napas panjang. Napas panjang nyuda kemrungsung. Terus yang kedua, menika antarane do karo do. Nek do tebal itu berarti DH. Ilate dipadalke langit-langit. Do. Ning nek D tanpa nganggo H menika tipis, ilate dipadalke neng untu. Dipun. Nah, ora dipun ning dipun. Nah, begitu. Mas Yusuf, Robi. Lagi kan sih masa ini itu Pak. Ora apa-apa, dicoba. Dicoba. Tapi nggak Pak. Ya, oke, monggo. Tarik nafasnya. Tarik napas dulu, totose penggalihe, to. Nih, ini Pak. Monggo ini ora asah kesuwen. Nuwun sewu. Tanpa nyuda kawatikan anggenipun sami lenggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Ingkang satu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Caturtunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan sak Kalurahan Caturtunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan sepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso sarta berkah dalem Gusti. Berkah dalem. Ora dalem ning dalem. Mugi sih wiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, kantor Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman. Ngayogyakarta. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, kantor Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman, Ngayogyakarta. Saluting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kelurahan Caturtunggal Depok Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih awit paringipun nugroho wujud kawilujengan
kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widodo nir ing samikala. Kanthi widodo. Kanthi Beda antarane kanthi karo kanthi. Nganggo H berarti langite ilate kayak langit-langit. Kanthi. Nah, karena kanthi itu artinya dengan. Nek kanthi kuwi artinya gelem ngenteni. Kanthi kuwi gelem ngenteni. Nek kanthi kuwi dengan. Baleni. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widodo nir ing samikala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan keparenga kula ngaturaken pratamaning rencana adicara ingkang badhe lumampah inggih menika mekaten. Angka setunggal pambuka. Angka kalih kumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagio harjo saking kat dan panitia. Angka sekawan perdaran Pengarahan. kalau mau perdaran salah Bener perdaran. Angka sekawan perdaran pengarahan saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal pedaring adaran Bak Busono Jawa Gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 Biawara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Makaten menggah rantaman pitilaksana adicara pepanggihan dinten menika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjing menika kapurwatan kanthi ndedonga. Amrih nglampahi pepanggihan saged rancak boten wonten alaran setunggal menapa sarta nuwuhaken asil ingkang gunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang linasep. Sumangga kula dherekaken cekap matur nuwun kangge mumpuk jiwa nasionalisme. Sumangga sesarengan kumandhanaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandegani dening Dirijen Sederek Nomo. Para tamu keparenga jumeneng lan dumateng Dirijen Sederek Nomo sumangga. Para tamu kaaturan menggah malih ing papan sakawet. Nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palapuran saha pambagio harjo saking panitia ingkang badhe dipun saliran dening sesepuhing panitia dumateng Ibu Nomo sumangga. Makaten menggah palapuran lan pambagio harjo saking panitia dumateng Ibu Nomo kaaturaken gunging pamili. Para tamu ingkang minulya, salajengipun tilaksana ingkang angka sekawan non inggih kasuwun pedaring pangandika saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman dumateng Ibu Nomo sumangga. Agunging panuwun kaaturaken dumateng ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medal pangandika ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sadaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis daharan lan kunjungan.
pramila keparenga dipun resepi kanthi mardikaning penggalih. Sumangga. Nuwun sewu, ibu-ibu lan kadang sedaya tanpa nutur kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nun inggih sarasian gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking kraton Ngayogyakarta hadinipun. Dilampahi sarasian badhe dipun pandegani dening sedherek Erlina. Dumateng sedherek Erlina sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun sedherek Erlina ingkang sampun mandegani lampahing sarasian sarta ugi gunging panuwun kathah dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare Ibu Artiandari ingkang sampun kepareng paring winggo seserepan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sedherek sedaya salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis yawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Makaten menggah yawara saking panitia ingkang sampun kawedhan mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rerangkin lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjing ngantos siang menika sageta migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Cekak matur nuwun. Pungkasane atur kula pun Yusuf minangka jejering pranatacara saestu nglemboni tentu kata lempating atur sarta subasita ingkang kirang trepsila. Kula nyuwun agunging pangaksana. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantuwa ing karahayu. Nggih. DH. Speed sudah lumayan antal. Mau karek ngurus menapa kata per kata. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Ketika jenengan le maca merengut karo mesem hasilnya beda. Akan lebih soft ketika tetap ada senyum. Saniki Bu Jumarni, monggo nyobi. Iya, Pak. Oke, monggo Bu Jumarni. Iya. Cek suara dulu Pak, saged pun. Masuk. Bagus. Oke. Iya. Iya, sudah Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun sewu, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun angtrepiti wanci sumangga adicara pepanggihan ing enjang menika tumuli kawiwitan. Ingkang satuhu kinurmatan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Kapenawan Depok Sleman Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sekalurahan Caturtunggal Kapanewon Depok Sleman serta para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mugi Sih Wilasa serta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah Rumentah. rumentah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos sak lajengipun. Sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, Kantor Kalurahan Catur Tunggal, Depok Sleman, Ngayogyakarta, saklebeting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal, Depok Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhengan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widodonir ing sambikala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhengan menika kawiwitan, karenga kula ngaturaken rantaman ingkang badhe lumampah inggih menika makaten. Angka setunggal pembuka. Angka kalih ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagya harja saking kadang panitia. Angka sekawan wedharan pangarahan saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal wedharan andharan bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 biawara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Makaten menggah rantaman titilaksana adicara pepanggihan dinten menika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjang menika kapurwa kanthi ndedonga. Amrih lampahing pepanggihan saged rancak, boten wonten alangan setunggal menapa, serta nguwahaken asil ingkang migunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk, sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan ngumandangaken lagu Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandhegani dening Dirijen Sederek Nomo. Para tamu keparenga jumeneng lan dumateng Dirijen Sederek Nomo sumangga. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palaporan saha pambagya saking panitia ingkang badhe dipun srirani dening sesepuhing panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah pelaporan lan pambagya harja saking panitia. Dumateng Ibu Nomo. Makaten menggah palaporan lan pambagya harja saking Panitia. Oh, oke. Candhaipun Bu Kris. Mriki ya, Nek. pun coba nggih. Nggih, Bu, nganu nomor 6 nganu menika acarane wedharan sambunge. Nomor 6. Nggih. Pak. Nggih. Acarane wedharan. Wedharan. Nggih. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titilaksana ingkang angka sekawan nuninjih kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK
Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman dumateng Ibu Nomo sumangga. Agunging panuwun kaaturaken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ibu Nomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis daharan lan unjukan pramila keparenga dipun resepi kanthi mahardikaning penggalih. Sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan, sumangga lampahing adicara dipun lajengaken acara ingkang angka gangsal. Nuninjih sarasean gayut busana gerak Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandri saking Kraton Ngayogyakarta hadiningrat. Dene lampahipun sarasean badhe dipun pandegani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun Sederek Erlina ingkang sampun mandhegani lampahipun sarasehan sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Ibu Artiandari ingkang sampun kepareng paring wimbuh itu nggih. Wimbuh seserepan kawruh basa busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sedherek sedaya, salajengipun nuninjih badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Meketan menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawedhar mugi andadosna pamriksa dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rerangkean lampahing adicara inggih sampun kalampahan kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asilipun pepanggihan ing enjang ngantos siang menika saged migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumambrahipun dhateng warga masyarakat ingkang sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agami lan kapidadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur kula pun nama minangka jejering pranata cara saestu nglenggana temtu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantua ing karahayon.
Ngantuk, Pak. matur nuwun. Bu Kris lan Bu Jumani. Angleh semonten niku. Kaya Bu Kris niku, angleh. Napa le maca mboten saged sesek. Mau pancen kata-kata, tembung-tembung burung kulino. Dadi ketriwal niku lumrah. Oke, Mas Basirul. Oke, tekan nomor gangsal dilanjutke Mas Hera. Jadi, tanpa nuduh kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawalangitan, awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci sumangga adicara pepanggihan ing enjing punika tumuli kawiwitan. Ingkang satuhun kehormatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih piloso sarta berkah dalam Gusti ingkang Maha Agung tansah rumantah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos salajengipun. Sugeng enjing sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis Kantor Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Salebeting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat. Injih awit paringipun nugroho wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestrani pepanggihan ing siang punika kanthi widodo nir ing sambikara. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan punika kawiwitan, keparenga kula ngaturaken rantaman roncening adicara ingkang badhe lumampah. Injih punika mekaten. Angka setunggal pambuka. Angka kalih kumanengaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagio harja saking kadang panitia. Angka 51 pedaran pangarahan saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal pedaring andaran bab busana Jawa Gagrak Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 Gyawara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Mekaten menggah rantaman titi laksana adicara pepanggihan dinten punika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjing menika kapurwakan kanthi ndedonga amrih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan satunggal punapa sarta nuwuhaken asil ingkang migunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang nasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Terus santai halaman niku. Kangge pupuk jiwa nasionalisme sumangga sesarengan manengaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe pun pandegani dening Drijen Sederek Nomo. Para tamu keparenga jumeneng. Lan dumateng Drijen Sederek Nomo sumangga. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit nuwun.
para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palaporan saha pambagya harja saking panitia. Ingkang badhe dipun sirani dening sesepuhing panitia dumateng Ibu Nomo. Sumangga. Pekaten menggah palaporan lan pambagya harja saking panitia dumateng Ibu Nomo kaaturaken duming panuwun. Nggih. Nuwun candhaipun Mas Gana. Nomor 6 acaranya berjalan ngantos kelas. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titi laksana ingkang angka sekawan. Nun inggih kasuwun medharing pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Dumateng Ibu Nomo, sumangga. Agunging panuwun kaaturaken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu Nomo ingkang sampun keparengan medhar pangandika ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis daharan lan unjukan. Pramila keparenga dipun resepi kanthi mardikaning panggalih. Sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya. Tanpa yuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan. Sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nun inggih sarasehan gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Sesarepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Dening lampahing sarasehan badhe dipun pandegani dening Saderek Erlina. Dumateng Saderek Erlinda, sumangga wekdal sawetanipun kula aturaken. Matur nuwun Saderek Erlina ingkang sampun mandegani lampahing sarasehan sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare Ibu Artiandari ingkang sampun keparing paring minggu sesarepan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan serta sederek sedaya. Salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis byawara utawi pengumuman saking pangurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo, sumangga. Pekaten menggah byawara saking panitia ingkang sampun kawedhan. Mugi andhedhusna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu serta para rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara inggih sampun kalempahan kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjing ngantos siang menika sageta migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka bentuk sumangga kula dherekaken nunjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Cekap matur nuwun. Pungkasaning atur
Pulo pun gara minangka minangka jejaring pranatacara saestu ngenggono tentu kathah lepating agung sarta subasita ingkang kirang trapsila. Kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum Wassalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah minangka ingkang karahayu. Nggih. Terus senajan to menapa sekedhik ning panjenengan wis ngrasake maos. Sandungane menika do karo do. Pertama menika do karo do. Terus angleh. Angleh menika ora perlu keseso. Nek ora kesusu angleh niku mangke kata per kata badhe wijak utawi setha. Nggih. Bebile dalu menika cekap semanten rumiyin nggih mijing kalajengaken tanggal setunggal suro. Malam loro suro. Kita surane Jumat to. Malam loro suro. Nggih, bebile. Boten salelekan kok ndak malah. Ndak malah le maca gregeli malah. Nggih, bilih mekaten ing dalu menika pasinaonan. Nggih. Monggo Bu Sumarni. Menika nggih Pak, nomor sekedap 7 Pak. Nggih. Nggih. Ibu-ibu lan para kadang salajengipun lajeng nika rak wonten ngeten Pak. Napa nggih kadang-kadang kula nika rak sok misale ten mantenan ngoten nggih Pak. Nika ngeten iki. Kaparenga sekedap mboten. Kanthi mardika mardikaning penggalih. Nah, kadang ngoten nika. Terus pundi Pak? Mardu mardikaning penggalih. Nggih. Nggih. Saged kemawon menika nggo bangetke menyang karo nggo keindahan bahasa. Oh, nggih. Nggih. Mardikaning penggalih semoga dipun resepi. Saged mawon. Lajeng setunggal malih Pak, menika kan wonten kata sik ngandhapipun Pak. Nika kepareng paring wimbuh. Kata lainnya napa Pak? Wimbuh menika tambahan. Nggih, kata lainnya misal yang lain ngoten napa Pak? Sampun kepareng nambahi. Asing ya wimbuh. Nggih, dados wimbuh menika nambahi. Nah, biasane wimbuh niku nek madang kono imbuh. Oh ya bener. Bener itu. Imbuh utawi nambahi. Wimbuh matur nuwun. Nggih. Bilih makaten dalu menika kala wau dipun purwakani kanthi dedonga semoga dipun pungkasani kanthi dedonga. Mugi menapa ingkang dipun sinau ing dalu menika sawetawis wonten pethikanipun lan ugi migunani tumrap panjenengan sedaya. Bilih wekdal ing salajengipun mangke kondur dhateng Mas Suryono. Monggo. Alhamdulillah, Pak Faisal. Alhamdulillah tidak bisa bersama-sama. Saya di belakang ada yang lain. Pasien untuk pertemuan yang akan datang hari Jumat. Hari Jumat lagi kita ketemu bersuran. Terus Jumatnya masuk insya Allah kita libur di Kamboja. Untuk ibu yang di online hari Jumat kita gabung lagi di ruang virtual, kita nantikan kehadiran. Waktu sudah malam, alhamdulillah kita akhiri pertemuan pada hari ini.
dengan berdoa bersama dengan apa yang sudah kita pelajari bisa berguna menambah wawasan. Yo nyobi kabeh nggih. Bon. Alhamdulillah rasake. Ya, adalah kita akhiri dengan berdoa. Doa cukup dari saya mewakili yang ada di India. Terima kasih dan selamat malam, selamat beristirahat, sampai bertemu lagi hari Jumat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Matur nuwun. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bu Kres. Sing bubuk. Ngantuk. Bener ngantuk bener tadi tuh. Tak matiin tuh kelakepan aja. Oke.